apa teko-teko raine teng telekuk badul. Aku ki iseng-iseng mau bengi ngecek HP-ne bojoku. Ana jeneng Biawak. Terus tak telepon toh. Terus HP-ne aku sing muni. Berarti kontakmu dijenengi Biawak. Tak pikir-pikir ya cerdas kok bojomu ya. Cerdas piye? Lah nek saiki nek di ukur saka rupamu, saka kelakuanmu, umpama kontakmu dijenenge Biawak ra ya pas to ya. Beda kaya aku lho. Jenenge my love sampai mati. Walaupun aku nek kon mati sithik kembang. Resolusi. Wah. Boleh. Biawak nesu kowe ngono.